iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Halah ngetokno apa ae. Kok tak betak obong lho ya. Belum tak obong. Hah? Aku dikongkol. Iya. Lah. Ati delok sik iki tangane mbayan apa iki? Ono apine. Gede. Apine gede kan? Ono bola api. Lah iya, makane aja nglawan aku. Ya wis. Oh tak obong lho ya. Tak obong nemen lho ya. Sing melok aku atusan demit. Alah. Aku iso nolak aku. Aku iki. Wis madu kene iki. Aku iki mbok-mbokane Kunti. Iya. Bisa wakane Kunti. Delok niku lho genine iku lho. Mau. Makane. Aku iki mbok-mbokane Kunti. Sapa jenengmu? Mbok lali ya. Gak iso diceluk. Biasanya aku diceluk Mbak Kunti Jiyen. Mbak Kunti Jiyen. Asale ndek Dieng. Mari dulu pindah-pindah wis saiki pengikutku atusan. Wis apa sing nolak aku ya wis tak tarik. Wong dhek melok aku gak ngecak. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo.